spesial untuk dulur nggih. Pupu Senalasa siap. HR Pro Audio. Nuansa terima kasih. Apa sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku demi duduk liya Mbok apa kaya tresnaku saiki wis sirna kaya rumput ing pinggir segara. ning jero dodo pancen nglarakake arep kepiye meneh aku ngranduwe aja selak batinmu marang kahananku kang mas pupusen rasa tresnomu. Takdirku sing njawabke sliramu beda ati beda lambe wis kadung mati rasaku kan mas rungokno batinku becikku saka uripku bari pasan grangge lintang ing angkasa kowe tega gawe lara marang tresno iki wis salanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu. Granat musik ya umumnya sih mas merah. Terima kasih. Ayo bosku, lagi dong. Sesek ning jero dodo pancen ngarakake nanging kepiye meneh kowe wong renduwe aja selak batinmu marang kahananku kang mas pupusen rasa tresnomu. Ayo mas apa iki saktenane takdirku sing njawabke sliramu beda ati beda lambe wis kadung mati rasaku kang mas rungokno batinku becikku saka uripku. bari pasan grangge lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresno Iki wis salanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu. lara-lara dik Masakne heran bisa kadung mobil digajak malah kelara-lara kayak ngene. Granat musik lagi. Kering kering. Sogok sogok kering kering. Sesek ning jero dodo pancen nglarakake
aja selak batinmu marang kahananku Kang Mas pupusen rasa tresnomu. Ayo Kang Mas. Apa iki saktenane takdirku sing njawabke siramu beto ati beto lambe. Wis kadung mati rasaku Kang Mas rungokno batinku becik kowe lunga saka uripku. Apa iki saktenane takdirku sing njawabke siramu beto ati beto lambe. Wis kadung mati rasaku Kang Mas rungokno pangisku becik kowe lunga saka uripku. Paribasan rangge lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresno. Iki wis jalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu. Sepurane yen gawe lara atimu. Oke, terima kasih Mas Jerry.